Ya neng Tawang. Ana lintang cayu aku ngenteni iki Mas Jamal iki ngenteni setahun kepungkur lah guys. Lamarane setahun, setahun yang lalu lamarane. Iya lho, lamarane neng le, nganu pacaran gue sepirang tahun. Oh, wes suwe. Kira-kira ki nganti dina iki ki telung tahun. Perjalanannya, perjalanan pertemanan dekat itu kurang lebihnya tiga tahun. Bener ora, Mal? Bener? Loh bener toh. Bener loh. Jadi ki mlaku saka Gunung Putri tekani Cilodong ki telung tahun. Mlaku sak jangkah leren, sak jangkah leren. Engko nang res area ngono kae, leren. Lerene setahun sen res area sih. Heeh. Ya monggo. Ayo. Terus nih. Cayu aku ngenteni. Marang meko ing ang koso sayange aku ora ndrewok dene aku brewok sik aku ngene iki aku brewok dhisik aku gedene eh sontakon wangar tani reke janji janji ku eling sumedhot sing tias ing so on nimas ing sono prasapa sinaksenangan bumi langit tangis ing tias ngenteni yang ngarem bulan iki ora padha karo bawane ora apa-apa eh? Ora padha karo ora masalah sing penting sejalan malah kaya Bhinneka Tunggal Ika kok jadi. Walaupun berbeda-beda tetap satu tujuan. Lho nyatane kaya Mas Jamal karo Mbak Litan nah kuwi beda. Mas Jamal kuwi lanang, Mbak Litan kuwi putri. Putri. Ning satu tujuan. Tujuannya adalah ayo tujuannya ya menikah. Ah, menikah. Membangun rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ayo untuk terus gawe putra lan putri sing soleh lan soleha. Amin. Ngono. Wis ya, selak bubar tamune. Wis ya. Lakai bos mrene Terima kasih.
matur sembah suwun Mas Tukul, monggo dilajeng.